Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tansah ngraosaken kabingahan anggenipun derek Gusti lan pitados sing panjenengane awit Gusti Yesus sampun kersa sangsara seda sinalip lan wungu mulya nuwuhake pengajeng-ajeng tumraping kula panjenengan kados simbah-simbah jaman rumiyin jerbasuki mawa beya. Yen pengin gayuh kamulyan kudu ya wani rekoso, kepara wani mati, wani kurban diri supados gayuh kamulyan jati. Gusti Yesus dados panebusing donya, dados pepadanging donya. Selamat Hari Paskah. Wilujeng Paskah kagem para rama, suster, bruder, Bapak Ibu, simbah-simbah, para kadang kinasih lan adik-adik sedaya pandemen channel PDSK. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan ngriyayakaken Paskah estu manah sansaya mongkok anggenipun derek Gusti, sansaya ngraosaken begja rahayu lumampah sesarengan kalian Gusti wonten ing madyaning gesang pasrawungan kanggo nggayuh ing samangkih gesang kasuwargan. Mugi-mugi Paskah menika nggih dayani kula panjenengan sami anggenipun sesarengan ngupadi kabegjaning gesang. Gusti sampun kersa nebus dosa-dosane awake dhewe, Gusti sampun birat pepetenging gesang, mila kula panjenengan ngupadi gesang sing suci, gesang sing padhang. Apa wae sing peteng ya ditilar, ana ing pasrawungan ya sing padhang-padhangan. Menika kula kinten sing penting awit Paskah estu migunani yen gesang kula panjenengan nggih berubah. Wungu dalem estu nangekake awake dhewe saking rasa nglokro, males, uring-uringan, gampang nesu, gampang muni-muni lan sapanunggalane. Dadi wong sing bisa asung adem ayem, sumunar padhang lan sapanunggalane. Menika dayani anggenipun lajeng bangun gesang sesarengan sing begja rahayu. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 1 ngantos dumugi 9. Ing dina wiwitaning minggu esuk umun-umun isih peteng, Maria Magdalena tekan ing pasarian weruh watu, tutuping pasarian wis gumlimpang. Mula banjur enggal-enggal mulih ngabari Simon Petrus lan murid liyane sing kinasih ing Gusti Yesus. Gusti dipun pendhet tiyang, kula boten mangertos sakmenika wonten ing pundi. Simon Petrus lan murid sijine mau agi-agi budal menyang pasarean. Lakune maune bareng, nanging sarehne murid sijine mau luwih rikat.
tekane ing pasarean disiki bareng ngungak weruh lawon wis tumata banjur ora sida mlebu. Dene Simon Petrus tekane keri nanging terus mlebu lan weruh lawon wis tumata lan usap riwe tutup mustaka wis lempitan ana ing papan liya. Murid sijine sing tekane disiki banjur melu mlebu lan percaya. Nalika samono durung ngerti surasaning kitab yen Gusti kudu wungu saka seda. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika kirang langkung mirip kalian waosan Injil kala wau dalu rikala Vigili Paskah. Mila kula ngemutaken malih bilih Bapak Ibu anggenipun ngriyayakake Paskah boten namung ing malem Paskah utawi Vigili Paskah, ning jangkepe riyaya Paskah menika nggih kalian misa Hari Raya Paskah utawi Paskah Enjing. Ampun ngantos merga pakulinan nek wis misa malam Paskah kuwi terus wis rampung. Yen ana misa riyaya Paskah kuwi kanggo anak-anak. Nah biasane kan ngoten niku. Menika temtu katekese sing mbok menawi nyuwun sewu jaman biyen kleru. Oh nek Paskah esuk ki kanggo anak-anak boten. Awit Minggu Enjing menika riyayane Paskah, malam Minggu menika Vigili utawi tirakatan Paskah. Kula panjenengan katimbalan ya misa pindho malem karo esuk. Menika jangkepe iman kapitadosan ling ngriyayakake Paskah. Menika nggih komitmen kados pundi Gusti Yesus sing sampun ngetohake gesange kanggo nglabui awake dhewe, mosok awake dhewe mung mijekke wektu kanggo misa malam Paskah karo riyaya Paskah kok wegah. Sumrambahe mijekke wektu saben minggu nggo misa kok eman-eman. Padahal mung ngorbanke wektu awake dhewe. Paling ya karo ongkos transport, kolekte, parkir, bensin yen nganggo motor utawa mobil. Yen dibandingake kalian pangorbanan dalem Gusti, awake dhewe iki ra ana saemput-empute. Mila monggo Paskah menika estu awake dhewe wani tangi saking sedaya pepetenging gesang kula panjenengan sing mbok menawi langkung ngepenke sing kadonyan lan sansaya nilar sing kasuwargan, ngepenke sing kajasmanen lan mbok menawi nggih nilar sing karohanen. Kula panjenengan katimbalan wani kurban lan wani tangi kados Gusti. Birat sakathing pepetenging gesang kula panjenengan. Tangi saka dosa-dosane awake dhewe lan asung berkah, asung kabegjan tumraping sesami. Diwiwiti ana ing brayate awake dhewe. Jejering suami istri monggo anggenipun tresna tinresnan nggih mawujud wonten ing lados linadosan nang omah dodene nyambut gawe bareng. Yen ana perkara ya disangga bareng, aja gaco muring-muring utawa nyalahke siji lan sijine, ngunek-ngunekke merga emosi, nggo pelampiasan, diilangi, disingkirke. Ning kados pundi nilai-nilai ingkang dituladakake Gusti Yesus tuwuh mekar ngrembaka wonten ing gesang sesarengan diwiwiti ana ing braya. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci.
Amin.